Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Herlina S. Kanthi irah-irahan maling. Hawane kekes, adem jekut. Saperangan warga isih kekemul slimut lan saperangan liyane nindakake salat. Wayahe isih esuk mangsane wong salat subuh nindakake dawuhe Gusti Allah dibacutake ndonga slamet donya slamet akhirat. Mbah Kaji Salam wis teteken kayu njangkahake sikile tumuju musala. Lon alon lakune ing dalan cor beton kang durung suwe dibangun. Tangan tengen nyekel teken, tangan kiwa nyangking sajadah. Ing desa Wukir iku mung Mbah Kaji Salam sing saben dina ngibadah tekun menyang musala. Liyane siji loro kadang ngancani. Iku ya anak utawa putune Mbah Kaji Salam dhewe. Lah menyang endi warga liyane? Liyane nindakake salat ing omahe, sowang-sowang. Perkara ibadah wis dadi perkara saben umat. Iku perkara kapitayan antarane manungsa kalawan Gustine. Sulap abang ing pojok wetan srengenge awit metungul saka mburine gumuk. Hawane isih anyes. Saka omahe Pak Kaji Supri keprungu swara sora. Cetane swara wong bengok-bengok. "Pitikku, endi pitikku? Oh, pitik pelung klangenanku." Para warga kiwa tengen omahe Pak Kaji Supri padha nyedhaki. Warga ngaruhake ana kedaden apa ing omahe Pak Kaji Supri iku. Wonten menapa, Pak?" pitakone Pak Singgih sing nyepuhi desa kono. "Pak, presanono kandhang pitikku." Pak Kaji Supri nggeret tangane Pak Singgih. "Presane, Pak? Pitikku ilang. Iki lawange isih tumutup rapet, malah isih kumunci." Gembok digoyang-goyang dening Pak Singgih. "Iki mesti tumindake Agus." Pak Kaji Supri mbacutake. Pak Kaji Supri duwe panduka lamun ilange pitik pelung klangenane amarga dijupuk Agus. Agus iku anak wuragile Mbah Kaji Salam sing kondang bejujake. Bocah nakal, ora ketulungan, senengane ubyang-ubyung mbedak kewan ing tengah alas. Sekolahe nang STM ora dirampungake. Senajan nakal, Agus kepitung bocah pinter. Kejaba pinter ngelmu umum uga terampil babagan mbedak kewan buron ing tengah alas. Gawane bedil dawa, saben-saben menyang tengah alas, baline mesti nggawa kewan asil buron. Mbah Kaji Salam ora bisa menggak kesenengane Agus. Agus dijarke ngono wae. Mung kadang kala dituturi supaya ora ninggalake salat. Kanggone Mbah Kaji Salam lamun anake ora ninggalake kewajiban salat wis cukup. Piyambake duwe keyakinan yen anake gelem salat mesti tumindake ora bakal nalisir saka bebener. Sekedhap Pak Supri, sampun kagungan panduka kados mekaten. Pak Singgih nglermake penggalihe
Pak Kaji Supri. "Lho, kados pundi malih, Pak? Wonten desa ngriki ingkang remen bebedak nggih namung Agus. Sanese mboten wonten." Pak Kaji Supri ngengkel karo penemune. Warga masyarakat sing rubung-rubung padha ceblang-ceblung panemune. Ana sing mantuk-mantuk sarujuk karo panemune Pak Kyai Supri. Ana uga sing ora ngandel. Pancen desa Wukir minggu-minggu pungkasan iki lagi ora tentrem. Karena ana kedadian warga kang kelangan ingon-ingone ana kandhang. Anggone kelangan mesti wayah wengi, mangsane wong padha turu kepati. Sing disebut-sebut jenenge ujug-ujug jumedhul saka mburine wong-wong kang padha ngadeg nonton. Bedhil dipanggul ing pundak kiwa. Wonten rame-rame menapa Pak Duko? Agus nyedhaki Pak Singgih. "Iki pitik pelung kagungane Pak Kaji Supri ilang." Pak Singgih menehi katerangan sinambi nuduhake kandhang. "Lah, kok saged? Menika gembokipun taksih rapet." Agus njengkrutake bathuk. Sajak mikir merui kedadian sing ngane-ane kuwi. "Wes, ora susah kakean babi bu. Ngaku wae yen kowe sing nyolong." Panyentake Pak Kaji Supri. Pak Singgih agahan nyedhaki Pak Kaji Supri kang kebrongot atine. Sare rumiyin Pak Supri, sedaya perkawis monggo dipun rampungaken kanthi wening. Monggo mangke dalu Pak Kaji Supri kula aturi dhateng griya kula. Dumateng warga sanesipun ingkang nate kecalan ingah-ingahanipun, monggo ugi rawuh dipun rembag sareng amrih becikipun. Warga meh bareng mangsuli. "Inggih." Bubar mangsuli banjur padha bubar anggone rubung-rubung. Warga desa Wukir ngayahi kewajiban nyambut gawe. Ana sing menyang kantor, ana sing menyang sawah, ana uga sing menyang pasar. Pancen pakalyane warga masyarakat desa Wukir iku werna-werna. Akeh-akeh bakulan neng pasar. Sing didol yaiku asil bumi, kayata beras, jagung, kacang, janganan, lan woh-wohan. Sing isih bocah uga padha diwarahi bakulan nang pasar. Racak bocah-bocahe lulus SMP. Mung anak-anake Pak Kaji Salam sing disekolahake nganti tataran SMK. Ana uga kang mbacutake menyang pawiyatan luhur. Agus ora mikirake Pandhawa kang diarahake marang dheweke. Ora ngrewes marang pocapane wong-wong lan pambiji marang dheweke. Agus luwih seneng ngleremake pikirane. Arepa wong-wong padha serik utawa nyenyamah. Agus ora kabutan angger pancen jujur ora nglakoni tumindak colong jupuk. Wis cukup kanggo dheweke. Urip tentrem lan ayem aku rak saka njero ati. Yen mikirake apa sing dipikirake wong liya rak malah njalari lara ati. Pungkasane kebrongot atine banjur kahanan diri pribadi lan lingkungan dadi ora tentrem. Pikirane Agus pancen waras wiris. Dheweke bisa mikir kanthi wening perkara sing lagi diadepi. Nakala kaya ngapa iku mung saperangan saka sipate manungsa. Nakal amarga ora nerusake sekolahe.
Nakal amarga seneng mbebedak kewan ing tengah alas. Nakal amarga ora ngerti wayah anggone lelungan. Iku nakal sing lumrah lan ora kebangeten anggone nakal. Beda yen nakal kuwi amarga seneng omben-omben sing marai mendem, seneng medok karo wanita planyahan, seneng ngabotoan, seneng adu jotos. Nanging Agus durung tau tumindak nakal sing kebangeten ngono kuwi. Seprana seprene panyokro bawane warga desa Wukir kang duwe pambiji marang Agus amarga dheweke gaweane manggul bedhil. Kamangka manggul bedhil lan mbebedak iku minangka hobi utawa kesenengane. Tekan titi mangsane padha kumpul ing omahe Pak Singgih, para warga wis padha lungguh ing kursi kang cumawis. Ana uga kang lenggahan ing emperan omah arep ngrungokake underane rembug. Pak Singgih minangka tuan rumah lan sesepuh miwiti rerembugan. Kula ngaturi sederek-sederek rawuh wonten griya kula menika saperlu badhe rembagan kados pundi prayoganipun supados desa Wukir menika saged aman. Sampun dipun mangertosi bilih kala wau enjang Pak Kaji Supri kecalan ayam pelungipun lan minggu-minggu kepengker Pak Jali, Pak Mungson, Pak Dubleh ugi kecalan ayam. Kula rumaos yen desa Wukir menika nembe nami tamu ingkang nyala wadi. Monggo ingkang badhe paring pamrayogi. Pak Singgih paring kaludhangan warga kanggo usul. Kepareng matur Pak Singgih. Pak Slamet ngacungake tangane. Pak Singgih mantuk nyasmitani supaya Pak Slamet miwiti cecaturan. Kula tesih enget rumiyin desa Wukir menika aman senajan boten dipun adani kegiatan ronda. Nanging dinten-dinten pungkasan menika kok radi tintrim. Jalaran menapa? Kula inggih dereng mangertos. Lah supados kula panjenengan sami saged mangertosi jalaranipun kados pundi menawi dalu menika sami ndamel jadwal kangge kegiatan ronda. Pak Singgih langsung caos wangsulan. Kados pundi sederek-derek menika wonten usul saking Pak Slamet. Dalu menika sami damel jadwal ronda. Leres menapa ingkang dipun aturaken Pak Slamet? Kula sarujuk sanget, ature Pak Dubleh. Warga masyarakat liyane kang uga melu kumpul padha mantuk lan sarujuk. Wengi kuwi uga digawe jadwal piket ronda. Nalika lagi padha gentenan nulis ing papan tulis ngisi jadwal piket dumadakan anake Pak Sono nelpon. Pak Sono metu saka gadhu rondo supaya bebas anggone micara. Ana apa, Nduk? Pak, cepet kondur. Iwake sing nang Blumbang suarane pating kembrupyuk. Sajake ana sing arep nyolong iwak. Suarane Tina lirih. Iya, Bapak langsung mulih ngajak warga. Telepon disipet. Pak Slamet gage-gage mlebu daleme Pak Singgih lan bisik-bisik ing talingane Pak Singgih. Sing dibisiki mantuk-mantuk. Anggitanipun Herlina S. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor gangsal welas
Tanggal 11 September 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun.